Sugeng Rawuh, selamat datang ke channel kula AR gawe story. Yo ngene iki di arep gawe gawe konten. Cocok iki teh. Ngapal-ngapal dhisik. Wah, jenggote urung dipasang iki. Wis. Ya ngene iki lah perane iki. Dadi Pak D. Copot. Suarane ya dibedake sithik. Ya ngene iki lah. Serune di balik layar. Lega Mas, noto ati lan pikir, move on. Copot meneh. Priye to iki? Suwe. Mas. Jane iki apa sing to? Apa to sing lagi mbok pikirne iki? Lepot. Baleni. Siji tambah 7. Aku terhak sego tiwul campur walang. Sek. Aku tak madang. Aku tak nyawang ngomong sing bener. Baleni. Moco sik iki. Sego tiwul campur walang. Aku tak nyawang. Jafalke sego tiwul campur walang, aku tak nyawang. Ngono kuwi. Ya ngene iki. Saurene ya maca-maca dhisik ngene iki lah karo wedangan ngadem ning kene. Copot sik. Kasing nyawang oyoan. Kasing lewat. Ora masalah. Tetap penting berkarya. Pokoknya ikutin terus channelku ya. AR gawe story. Oke. Kurang wedangan wi Mas, mrene, wedangan mrene. Ngapalnya sih ya. Part 2 bagian AR. Tapi mana ngapalnya dhisik. Oh akeh. Tapi suwe-suwe yo ngelih lho. Tadi ya sarapan sih. Karo mangan sik, wedangan sik. Nyantai dhisik pokoknya. Ngadem nang taman ngene kan enak. Kene iki rame nggone iki. Jenenge ya taman. Wis ora apa-apa, nguji mental. Oh, iki sarapane sokeh iki. Apa iki? Lemper ayam. Kayak nang kampung kae. Nek lagi lemper. Kok gampang entek iki. Penting semangat. Kalian jalani wae. Iki lur, sarapane wis apa enenge wae lah. Nggo ganjel weteng sik. Karo tak sinau sik. Pokoknya ikutin terus ya lur. AR gawe story. Motor butuh bensin buat hidupin. Andai berisik banget. Utah. Kalian nih. Wah. Jangankan menatapmu, ngimpiin kamu aja aku jadi
keinget apa lalin nih angel sik maca sik loh, jangankan memilikimu, mimpiin kamu aja aku jadi senyum-senyum sendiri kayak habis gajian. Ngono kuwi ya. Kayak bar gajian. Bar gajian ini apa wae dadi seneng. Wedangan sih lah, ben iso mikir. Jangankan memilikimu, mengimpikan kamu aja, aku udah lali, kali ini. Akhirnya wis rampung iki, wis lega. Iki mendungnya peteng banget lur, garap mulai iki timbang kudanan. Kudanan orang nggawa payung kok. Pokoknya wis matur suwun wis ngikutin channelku, channel AR gawe story. Pokoknya matur suwun ya lur. Selaudian iki.